Seko ibu wakil bupati mau nyuwun samping ampun ibu matur sembahyang. Nah karo seko pak dampak bapak anu mau diwaca saking Pak Darman Huri. Darman Huri penyambun Pak Lurah kersakaken Sri Huning. Sri Huning ya diaturke sisan monggo mergo Pak Darman Huri iki penggemar streaming kok nek wis anu delok terus kundur terus nang omah nyetel streaming. Oh iya. Yo Mbak Tatin. Ya. Monggo Mbak Tatin. Saya parah nih. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Eh, ki nek ra nyante kok rambruk iki Mas. Gayane. Ya, ya Dik. Endi ta wonge? Aku kok iki lho, Pak, gedene sak mene kok ya ora ketok. Kene wae ya ora sah rono. Mbak Tatin pripun kabare? Iki kabare sae. Tak nggih sehat to. Iya, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Eh, Pak, Mbak Tatin tambah ayu to lan. Ayu. Ayu. Ayu kowe kok. Kok mau ni Azu ngono. Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kama, Mbah. Wis selamat to? Tatin kudu selamat. Kowe biyen ora tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Ora ngerti aku sadurunge winaroh kowe blas ora ngerti kok. Wis mati ya wonge. Wis mati. Ah, karang musuh kowe kok. Lah ngopo nek musuh aku? Ora apa-apa. Wis semono ya. Wis semono. Waduh. Lah ngopo lho ya semene ya kok. Agak weruh gagas wis rontok. Lah ngopo? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omong, omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget gue nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku yuk aku iki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Heeh. Ngapa lho lek kowe? Lah Mimin, kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15. 15. 15 cacahe sing par ngrawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. Salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae lho. Pak kene Pak, ak dhewe ndelok. Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya menungso siji sapa? Aku udah nyebut jenengan krasa dhewe. Tak nei dalan tengah. Anggur wong sing atine wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ha iya. Ngertine para-para ki aku atiku sing elek lho. Rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-emane ku dadake sore. Ha ya wis kok. Lah sesuk MOU-ne harus diperjelas. Piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unek ke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Dadine jane ku aku landep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketake sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Jenengan ana piye-piye? Ora sosok manis kowe. Lho, bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarene aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Lah, Pak. Kene. Ya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Iya, kene. Aku nek mung dunekke bae. Eh, gak wis. Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Seru banget lho. Ih, jane kowe ngopo jane? Ya melakon seminggu kepungkur. Heeh. Oh. Kok ya kuat ya. Lah kula mau ngelengke. Kudunge tatine ra bener apa kula ning bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumu. Kok nyangkut ning ngono. Asli liten ki nek iwak apa lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke tatin ngoten niku, mbok tatin yo ngene introspeksi dening omah, mriku mamah kalih kula. Dadi kula ketoke kula ku sing lelethek ing wong lambe, kula sing lincep, sing lunyu, sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyun sewu, cangkeme mimi kae bosok, kula dingono. Keloro-loro kula. Lah cek iya ki rumangsaku. Kuwi meneng. Pak Afri meneng sik. Ono masalah iki, wayangan iki nek ora tak rampungke. Nggih, nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, ndur apik. Ndur aku. Lah kisruh ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek
Aku mayang. Nggih, nek enten kula. Nek kowe Tatin ra mangkat. Upama kudu mangkat mriku kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng wae. Lah saiki kok padha lopo? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Lah kene. Oke, yo ngene gentine, Mbak. Duh, gejeglok. Terus aku padha lopo? Ngrasake iki nganti gejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Yo tak laren mesake, Bang. Lho, mesake lho iki perlu dia dibuli oleh penonton. Lho. Ayo lah aku lalen deking menungso terus. Aku lho ra banget banget pakmu. Oh. Itu sepro-spro nek melu jenggah yo undakan bayaran ya ora. Ora. Oke wis. Aku dikritik piye-piye. Awake uang lho, soalnya wong koyo ngene iki ki. Aku banget banget. Terus aja iki aku bu aja. Sri Muslim matur ki belo aku ra mungkin aku nang kene ra mungkin. Terus aku kan piye le sing mbuli kudu aku lho. Kersane alusane karo aku sing alo. Lah sing marehi sapa? Sing marehi ra alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek ki Seno ki koyo suwargi Mbah Abdul. Gene ra ono tengahe yo. Mbah Abdul. Suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saya yang dadi wit. Bosku iki piye njajal omong? Lah yo tak kon sing rukun. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudku iki ayu lho, Ti. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab pramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku. Lah ngelengke muni piye jal? Raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelengke padu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin iki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya genthong dineki kain. Bakunipun kula kalih Mbak Tatin iku jroning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Damai. Aku karo kowe damai wae, aja piye-piye. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Piye? Nek do gelem jame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya. Di ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Omong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing buli sing buli Mbak Ami. Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Wong omong piye? Ilmune sing ngono. Ten soplas. Netizen. Netizen. Ten soplas. Aku yo ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep dame? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Mbak Tatin Maligi nipun. Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Mbok pilih kladuk ing atur kula ku nyuwun pangapunten. Sedaya wong ngemis. Sedaya mung samudra nek ing pepanggungan. Mergo kula lantap rambe kula niku mergo kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kena ora kena. Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumah sama kaya ayu-ayu apa kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon bumboni Pak muka kanan kaya ngene piye to Pak anakmu piye Tatin ngono Apri kancaku buat kaya begini ya ngono Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah Pakmu Lah kok ngapa lho Pak kok mendem lagi. Dek mendem kaos kaki. Karupane ngono ngapa to Mbah? Ora iso cepling le danu kuping rambuté mlebu kabeh kok. Rambut jabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Ku dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono.
Yo Mbak Pura yo Mbak Tatin. Wis ayo Mbak Tatin nggih yeah. Nembang apa? Sriuning. Mbak, iki ra nggo padu to iki. Kok kurang apik no. Wong kok nesu meneh nggo kowe bensine tuwa iki. Iki ra gak ardame yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ra muni dhewe. Ngapa? Ngapa? Iki suasananya lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, aku ora rasane. Ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tuwa ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji uzur. Banji. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa digawani. Ibu, ngagem bo, Pak. Iya, no. Putri kang sulistyeng warni. Ket godhong aja nganti krungu lho tenan lho. Rasa. Anu Tatin iki pasang susuk neng nggo nilat. Nang aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digaweke dhewe lho. Sing buri kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lha aku yo ngono kok. Ya aku kok mulo kok ra ono. Ora mung yo jane bocah yo biasa. Biasa penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing buri disusuki kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak. Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Eh Tati. Karep melu sapa? Eh? Ambilan iki. Eh? Sing nguri dikeki apa? Aku ora belo-belone. Aku iki kan sing nguri keki apa aku krungu? Tegese dinei. Sing nguri neki apa? Lho, nek mburi. Omonga. Sing nguri keki apa? Lho kok iso? Lah nek ning mburi iki rak ning pawon. Pawon iki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Nek ora nggawa keke mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku iki tetep tresno marang sliramu. Anak loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Kok. Wes ora padutuh. Pancen iso. Aja to anu to. Iki ya senenge mimin iki ya senengane kok cocok ae. Cocok wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Iya. Aku tak tentrem kene. Piye? Hah? Kowe wis atau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, wis atau dadak ya? Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Ana. Putra Kanjeng Sira. Cocok ya? Kok tok bundel-bundel kok ngomong apa? Pak bundel kok nyocok iki piye to? Ha iya bundel wae nyocok. Iku tuh jom bundel apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kukruk. Ya kukruk. Ya terus. Babila Wiratmaya. Kusumaning tuban ya mangga ya
karena ya apa kok ya dikancani tau le ayo tak di seri hening mesti ketumban lampu senai langsa boya pati merah-merah Tatin masih ono yo. Ki mau muni gending Sri Uning mumpung
sing padha rawuh akeh. Ya ditambah streaming Dalang Sino Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Mm-mm. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora kitang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta sriyune Abah Sukron Suwondo gerah ning rumah sakit. Oh. Disuwunke supaya inggal pinaringan Bagas Waras. Ya ngono ya, diparingi sehat. Ya, ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya, amin mak. Muga-muga ndang waras, ndang sehat. Ya. Wis menehi rejeki wong pirang-pirang. Lah ya lumantar lagu Seuning iki sapa wae sing ora kerejeken. Ya iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi. Ya omong kok sing ngapik. Matur sembah nuwun tanpa pami. Ya. Eh, sik bali gone Tin, kok ndak malah slak padu meneh. Hei, kana. Mugi-mugi rupane kaya serigala. Titi Tri Bombok. Ora lah, sabar. Serigala iki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Kaya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora basa. Ritane Mbah Haji Sukron Suwondo kejaba Sri Uning ana anu sesi-sesi sambung sambung wanci dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar ritane beliau mugi-mugi inggal pinaringan dangan. Amin. Ya. Karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Oh. Wah ya diaturake. Heeh. Nggih, Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah, isih okeh. Pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun ana pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya, Mak. Iya. Rasa kerik lek men. Rasa baene apa-apa nek rasa baene. Ya ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umuk. Umuk. Liyane Tatin yo ora sing. Oh, iki lho saking Hansip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Wah. Malah-malah mula ambune kok anune pra umum. Darene nek adus kowe pengen dadi ciduk elek. Moh. Lah kok ciduk kok nyelung apa ngono. Pilih dadi sabune. Wah, sabune wah. Monggo. Iya, Ting. Bawane napa, Pak? Bawane manut kowe, blam-blan kowe, mambyat-mambyun kowe sing suaramu iso munggah-munggah. Ya. Suarane apik bocah iki lah. Saka Jawa Timur kok. Heeh. Anak dalang meneh. Ya. Ya. Ya, mamang. Malah setoring. Ya. Lah jenengan omong wae kok. Dalang kok kon meneng ae iki ya piye to. Dalang kok ora oleh bocah. Sesuk ya lancang ketularan virus e Tatin ya pengaruh buruk kok dampak buruk kuwi nggon liyane kok. Kabeh kok wani kok. Dalang ora tok ngomong iki mbayar sapa ora ngomong. Apa mayang kok. Kowe mesti ketularane, kowe ketularan liyane ngono anteng ketularan kuwi marake dampak. Sapa ngerti lek lip sync? Ya. Mambiat mayong paman. Dikersake Pak Desiono, merogoh tua ya semen leren sih ya le. Iye. Eh kertane istirahat rumiyin. Senajan aku tuane rak wis koklok. Padha wae. Wis sisan Mas. Kula uyupke napa riyen Pak En? Hah? Kula uyupke riyen. Wis ta ora sangganyi wae kowe. Wis tak ngobesek wis gen nembang kok. So. Jangan
nek apa tok kok nglirike rono terus. Ora apa-apa. Kebanteran apa, Pak Di? Ora, justru swara ki banter. Kuwi cethong. Yo. Nuswan to saya ora ketut mlebu ora jan. Alah-alah Pak. Teles Pak, teles ya Allah. Teles lho Lek ya Allah. Ya Allah, Pak De ra ngesakne. Kok aku to. Iki lho Pak De sariawan patang nggon lho malian. Aku ki ora ngerti apa-apa kuwi sing ala kok tekan ngendi-endi to Pak. Ya Allah, aku. Wis aturu aku. Jantung aku. Asak gelasnya ngapil. Kalau Pak Deka lo Denko sing ngendang. Wah Denko mbok gantiin Ndomelek. Ndomelek iki anu lembut banget dadi engko nek tumplak. Kaya ora wangun. Nek ora terus iso turu. Mbak diganti susu online. Wes kaget tenan aku. Susu online apa ana to Pri? Susu sing khusus tulang kae lho, Lek. Anlin. Oh, tak kira. Susu online. Oh, tak kira. Kowe malah dua iklan kae. Set-setan. Kok set-set? Sasetan kok set-setan. Allah, abang kaget ki sak arepe ya. Nek yo mesake tenan asli yakin lagi iki ana dagelan bintang tamu aku kapyuk jarang panas raine. Mesake. Wes dungkap yuswa cek ke kapruk tarang. Yo. Ya nyuwangi. Aman. Ata inceng rekor dene jegleng ku kreativitas. Sip. Nek jane asline ya jan ngene iki. Ngono wetan. Blambyangan trung tamu-tamu ngono kuwi. Jenengan bengok blambyangan. Bengok ndasmu. Sing kuwasa ki sapa? Kok rumah sampe aku ki dalang kok diperintah sinden. Mau kon meneng sae kon bengok kowe jare kok plin-plan to. Jarene nek meneng anu. Apa? Engko aku tak seneni. Oh meneng tak seneni piye? Lah ya kowe iki gaweanmu nembang karo nek nang kono engko karo ho a ho e ho a ngono kae. Nek ora ana kowe ra gayeng pokoke. Engko nek bar ho a ho e engko wayange wis terus. Copot idep. Idep dicopoti wis. Engko nek tangi gara-gara ho a ho e ho. Engko bar gara-gara. Lah engko nek mboten ho a ho e tok bandem cempolo. Ayo ben ndadak netel e. Ha iya. Yo. Netel napa Pak De? Cempolo. Aku mau. Aku ngadeg nek basa tetelan. Kuwi tetelan napa to Pak? Aku ora ngerti kok. Yo. Lo dumuk. Lah ngapa?
jaluk semprotan, semprot virus kok. Virus. Dah dagelan tua senior kondang kok gur kisinan karo bocah. Lah wong cetha agak temandang kok didumo. Tenor nek ra didumuk ya ra piye-piye. Kene iki rak ya rung tekan ngono. Ha iya ya disambungi apa-apa. Dinggo memean. Ya. Ya, Ting. Kang kaliwat liwat. Wala omong ae. Ora. Soko Mas, soko Pak Hari megong bur belakang kelir daleme mburi kelir kono mau sing pun grajakan mau okay. Ya. Aja. Aja takon senang susah. Jane penak iki ning iki rombeng iki ndapuk pengedram luput terus aku. Sing ngambengi saya parah. Ya. Tanah. Belambyangan pengkalih mawon daya teko yo aku ora hafal kok ayo yo Taman Sari Noswantoro Bukani Saron, yuk. Yeah.
Matur sembah nuwun. Ki ana panyunan liwung, Bu ya, sing nyekar Mbak Tatin, Bu ya. Karo Ayu sing ngrung nembang. Ya. Sekalian ya. Heeh, babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, ya. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mbak Ayu, enggak aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ira mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang kok utang. Dalang milenial kok ora bayar to mambeng. Ora bayar dengkulmu mlacat kowe. Ah urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, ah urung e. Urung dikae to? Urung. Ah takon pengendange. Ya kene neh. Cindel. Ceritane mbengine cepoge kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ramakat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sak durunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho. Ijin iki nek sinden iki liyane Pak kula mang benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayo. Lah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Ah butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Biar apa-apa. Kok disaur utange? Ya beres aja. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Para pamirsa. Dalang kok utang. Isin nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kungku disuwun saiki. Eh, tak dadekke iki jeneng amplop jaluk saiki ya dobel dae tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae le mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dadekke men 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi melayu lho nok mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh mayat aku yo. Sampeyan ndek ngene. Eh aku. Janar tak cucup kowe kowe. Lah mbok omong. Yo. Ya ya diaturke liwung yo. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki mung Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra. Lah iki urusan pribadi kok melu-melu salah meneh. Ra wani ya ya. Iki ra wani kalah Ayu kok. Aduh. Pelanggaran. Iki Bu, inggih. Kalah seksi kalah Ayu. Seksi kalah Ayu. Apa nek mung Tatin? Coba. Oh, maju pamerke, Pak Wani ngono. Halo. Ayo, lho. Piye? Egolane, egolane. Iya. Pak Wani, Mbak Tatin apa Wani, Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kan. Kalah. Nang menange siji aku. Ngopo? Rada dhuwur. Ngece. Wis. Ngece. Lah apa-apa ten cendhek wae wis ben ta. Lah apa-apa. Ning Ayu, egolane ya apik. Rasamu ning ngono, mau wis kok saiki melek ae. Aku elek Ayu kowe. Dar ora. Ayo dadi malik ngopo? Gampang malik aku. Padha dalange mulak malik rajek. Piye? Padha kowe. Mulak malik rajek. Ya, limong ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas ae pon. Semungso Bu Prastiwi iki karo aku lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke, oke. Nek oke ora, oh ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya. Wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yuk. Diatine wong. Tengah sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuh mau cilik umurnya apa dedeke? Dedeke sih, tengah men. Oh. Dulu aku, kecilik ini gede. Oh. Ada lo apa? Mat! Bejo bejane dalang duwe sinden lan diisin ya aku. Jane
sing salah ki Pak Seno. Bu Pratiwi ki ora kecilian. Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya dilihat ono mer anu rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan dili nek dili sepuhe Blatran Bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makmu impres SD impres. Yo. Dadi yo. Dadi. Bintang tamu yang asyik. Abul-abul cah SD ya terunyuan. Harai ya didempi. Rapa-apa Pak SD kok rung mudeng subosito rapa-apa. Didempi ondol. Apa? Masih mancing lho Pak. Ya omong kamu diatur lho sih. Ya aku juga. Soalnya cangkeme prastira ada kampase. Aku masuk ketularan ya. Yes. Piye? Pak Desone jumenengah kersane jenengan ajengke napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Es jumeneng piyayine. Piyayine kok ngono. Jumeneng apa? Ya ampun. Lek jumeneng piyayine udu liyane kok. Eh, setu aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis itu alem iki makan tularan. Sesuk-sesuk ayo. Apa era terapenak? Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula iki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso rak yo. Gedek. Gedek. Gedak-gedek. Slentik tak. Ngopo? Apone? Namen gedak-gedak ngopo? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa diselentik sing wingi wis sih mules e kok. Lah kok mules ki ditungkak apa piye kok? Ayo. Sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sok kok sik kok ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, gak? Ayo, siap. Kene wong telu lek. Sing yuk siap lho, siap lho. Siap, siap. Ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gak. Das yuk, das wong tuwa yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho, ora lho. Aku ora. Lho jare cang kiri. Yo, ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nek kene Mbak Tati nek kene. Aku puas aku iso mbaleske lara atiku. Lah kene ngapane to Bu? Das iki di oh kene ndase. Dasmu kuwi. Nek ora siap braneh ra? Wis ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Iya. Siap gak? Nah iki aku. Siap gak? Siap. Cang kiri gerak. Cincet. Eh, gitu gak dene. Cang kiri lho, kondok. Aku wong tua dong, gue dolanan ke seneng tuh. Ajarinnya ranggo, gue ajarinnya ranggo dolanan gelo. Oh, eh. Oh, cang. Ayo. Sabda. Horor.
horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya tahu. Aku virus corona apa? Corona kuruna. Iya Pras. Sabda. Iya. Nganggo India lho, engko siap lho Pras. Iya. Deng tang tang deng tang kudu sing luas ya. Ya. Sing marang disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongan iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek mingan. Ora. Ora. Apa? Gelut yo. Kudune dalang iki hormat karo anak buah. Lho. Ora bendina ning nesu. Ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, unek-unek jenengan disampaikan. Mengkongkonan utusan. Kok susuk 2000 wis jaluk. Lah, lho. Kaet tokke meleh unek-uneke ra apa. Mah wis ra iso metu. Dewasa iki, dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya, aku ki juragan blobok lomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo do kendang-kendangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Paseng. Salam delok-delok. Waneni neh Bu, waneni aku ya seneng nek jenengan waneni kuwi aku rasane ya. Do puas. Ya diajar wae ya. Ya diajar bareng-bareng. Ya nyo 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 nek aja diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisor apa dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur apa lah pilih tengah. Pilih tengah nek aku. Enggak, aku wegah. Tarik. Heboh Pras TV iki heboh. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Aku tekan wong kuwi ora ndek perasaan kok. Yo, maka wis mau ngarep dong tong tong. Ngopo? Aku ora sawer. Bu Prasti kan sawer. Ngene iki wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih mic Mbak Mimin. Prasti kantuk saweran. Nggih. Sik sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Sampun nggih, Pak.
Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra unil kok ke unil. Ayo TikTok ya, ayo TikTok, TikTok. Nggih. Ini para sederek ingin badi nubasakan dolanan anak-anak. Menikah mboten nganggi baterai, mboten nganggi menopo-nopo. Bapak dakin robot terus. Nyomit mabot kak. Ini istri prakteknya sih. Dunang-dunang-dunang. So aku sing nomor-nomor kok aku. Sing tua sih kok. Mau tua keri. Kok sih kek. Tua gak isu-isuan. Sikit toh, iki sing duwe konang seutuhnya penonton lho. Prastiwin joget boten? Boten! Joget. Jangan mau menolak. Yo, ding-tang, seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sabar. Oke. Ya, ini. Ini. Ya. Baduke ndi baduke? Baduke. Halo roe. Ya Allah. Iyalah dek 100 dhewe wangedan. Entah. Sing penting kan sing nonton oke. Engko penggemarmu dadi oke. Ana. Viewermu dadi oke. Viewer. Viewer. Ayo, tuh, dan kau ayo tuh. Ayo, nah, nah, tulang nenek. Oh, wah. Tepuk tangan. Iya. Lagi asik. Iya. Goyangan mau. Aja dipaksa kesel ya, Yu. Ora. Kene tak idak-idak wae. Apa ini sing tidak? Lah ya kesel wae ora, kesel toh? Heeh. Emang kurang tak idak-idak. Mengge. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancine kuwi, maton-maton. Maton-maton dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho, Bu? Ayo apri ora kena mbaca. Kowe mengke ditirokke lho. Iya. Tenan. Wis. Aja prasini. Ayo tirokke. Ya, Bu, wis dicontoni. Sopo? Ayo sakarepmu. Ayo. Ah, ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. GM. Encok. Aku rungu iku pengku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Sportif. Iya. Iya. Apa? Arek kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabto Pandita Rahayu. Ayo, saya. Wes yuk, wes lembut kabeh, wes. Ampun. Kok kaya wong sing ngobahi bokonge tok kok sak awake. Ora, kaya wong giling jamu e. Atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Yo. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Mudah. Ya ukur. Seneng mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menatus pindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa
Den ke. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu enten wa. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin. Dura. Tak dura. Tu tangi jam piro? Jam 09.30. Jadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tulo. Tulo. Iya. Sabda Pandita Ratu. Lagune apa nadane ora tung teng tung teng ngene ora ngono iki lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Den nadane iki ora tung teng tung teng tung teng ku. Iya. Sing bener to Denko. Heeh. Ora nganggo ora saiki de maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono lho. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngene biasa ngono. Ya, Denko. Ha, nah, kowe mau sing bener to Denko. Mosok tah. Kok nek cangkemmu ngisor karo. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Ayo, Bu. Sabda Pandita Ratu. Wes, kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Monggo kan padha to kuwi dadi kok. Bubuk. Kok dudung to? Bubuk ngono. Mbok iso dipadake, leh muturu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye to? Oh, bubuk. Dan kau yang pancen karo aku boh wi. Kamu cinta ya sama gue. Mbok bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Asine pi aku sing lantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo kok iso, Bu? Nek cepet mati. Lah apa? Galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Oh iya. Jajal piye Denko? Oh. Jajal piye Denko? Ora. Awas, suatu saat kamu akan sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya klepek-klepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dek rung siap mental. Parani tadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, ya. Mosok perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Mau Prastiwi, kok linggung apa? Nah, linggung. Lah yo diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Ki nyang-nyangan. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Apa setar? Oleh siji, Bu. Kadang kok. Mbak iso delokne. Sesu anggere titik mangsa ning mayang adoh sak bis ora tak keceri. Duwani semen cangkeme tadi. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri gonamu, ya omah aku. Ada to. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Teh, Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku mung tengok-tengok lemes ae. Mesake aja masih ana sel. Ya, ya. Yeah.
tumpak tenan kok. Nya. Ya Prasnya. Ya alah kenapian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya. Aku kan tersayang. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Pak nyambut gawe wong telu. Eh ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis wis entuk maunya. 100 sok didum wong telu ngomanan 30. Ini dresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50. Didom-dom kayak kok lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku naik terus joget-joget terus munggah panggung terus dengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakoke, Wahyu Ayu rawani nakoke ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono ngopo? Duit teh dom-dom ke. Nah, tenan lho ra. Tenan. Wah iya asline ya maling kok asline. Kowe utang rung nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, sampun jam 12.